Cuma dong anji ora nek sing wangi nyapu. Si bes mau ya ora ono kliwer-kliwer. Oh, weh. Pede, Pak. Ngopo? Nyapa genduri semua wis melak wae. Ora ono wong. Pede, Pak. Wis ayo men wis. Pakai sabu panas kok, Pak. Ngono ta. Ini iki nonton romantis tenan kok wis ana penting. Apik ra, Pak? Ah, pokoke. Ayo. Nah niki. Wes, Pak, Pak. ngasih aku, Pak. Iya iya wis gini wae. Ayo. Jangan lu kesuwen loh ya. Lah bonsane piye, Pak? Alah. Wis bonceng-bonceng wis pokoke tak angkat kok iki yo. Wes. Itu kalau-kalau. Lah iya. Tidak pasal. Wis pokoke kita senang-senang yo. Angkat. Panas hawane kaya ngene. PT sok urung leren. Duit nyamuke kaya ngene. Bang Bejo. Woi. Kowe iki ndenyo sik. Kowe ku resek-resek ketuwe sok. Kok ya le mumpung temen ta. Ayo karepe mono kuwi gek men rampung Kang Gondrong. Wis, Mbah Bolo ki rang karo anak dene. Wis gek leren sike. Oh iya. Wis panase kaya ngene. Heeh. Ya wis to wis gek leren sike. Oh, iki musang wis ta. Ya moki aku yo sangu ning yo mung sak botol aku cilik kae. Ayo mau wis entek ya mergo kae yo Mbah Noto kae marek yo mesakake wis tuwa ora nggo sangu. Medhite ra karuan. Wong ngambut kesuk ya ora dikei wedang-wedang lho. Aku yo gumun Kang Gondrong. Wak nule njaluk biar dadi apa kae. Sabar. Ora kabul lah. Ora aku gumun. Kalau kita wong sithik kok. Ya. Bener. Iki mau ditata ta iki mau Wes, aduh. Ayo wes. wis rampungan Rampung kok kae sak toto ning kono kabeh. Rambi Hendra wis rampung jebas wis rampungan Rampung padake matane pucak kok piye. lah yuk lo wis resik lah karo resik iki mu gek laran jilut Mbah kae lho, Bro. kan Wah, belum jemput. lah yuk ora rampung aku tuh sakmono Itu semene iki. saka kono lho bos halo Rambolo. Iki kula ndrong gila. Rambolo. Iki mau yo aku wae. Kang Gondrong iki mergo iki mau kepengin ngombe. Wong yo kawet esuk urung leren lho, Mbak. Yo men Ndrong ngombe tak cepai bayi sak mene bari kok
Apa menek kambil kae. Ayo awani ora dijini karo jenengan. Wapane. Kalau duwe bubuk ora bekas diantreng kamu bekas sapa? Panjenengan ra ono. Iya. Manine nek jenengan ora ono. Ora ono, aku yo nglajane yo. Aku dhewe gak sanggup banyu e. Ayo saiki apa arep opek ambil wae. Kabeh wis menek yo. Ora iso. Aku yo ora iso. Presiden lewat goblok wong. Oleh lo eta iki Entah iki. Presiden ono saiki disegani wong kene. Pak Surya sing turut kae. Ayo, dhewe kok karo sing canyar kan. Mbak sopo kae? Istri. Mbak. Yes, Iku kene. Aku ngendi kae sopo? Oh, pantesan buat wae mau. Bang dulu. Niki Latri, di sini tidak ada orang lain selain kita berdua. Tapi jalannya lho Pak. Bikin sesuatu. Lah ya itu. Jalan sing kaya ngono kuwi ya bakal nang kono iki dadi. Kene sik Pak sejurangnya ini Bu ya sering-sering ngajak aku toh main kesini toh Pak. Pokoke kena manut aku wis kono ngono pokoke nang kono onone mung seneng karo seneng. Sini sini. Ini toh. Bang ta kowe karo ngono iki pemandangan panorama alam nang kene. Jujur. Akeh tegan ya Pak. Yang pun nak ana wong kene ngono. Kali iki mungkin kena. Wong sepi nek ngene mosok ya nek uang to Pak. Iki bener ya. Iki nang kene perkara ngono mbone iki. Sampingan mbone. Nah, dadi wit kalau pos nang kene jane ngene. Paling pas ora dhewe. Serane Pas ora dari dhewe. amat ya Pak. Kalau gak bilang ini sih lah ya aku ra nek ming omah ra mau nyapu wae to Pak. Kowe tak omong gitu. Wis ngono iki ora nyapu omah bakal diurusi nang kene wong liya mengko. Sampai kita hilang-hiling ora tau masak. Wah, Lho. Semenjak kowe nang kene iki aku ora metu iki lagi isi. Ya toh. Lah nek kowe wis nang kene iki takjak pertama iki ngono berkesan ya besok jatah takjak ini. Ini iya, kok malah bisa tangannya barangnya wah. Kan kontrol. Jadi coba sing barengan karo itu piye? Lah aku asyik bonceng-boncengan iki lho Kendro. Gajikan pengen ya. Cokore. Ini nek mesti kelan ini. Ya. Bro, kecek lagi ketekan ini. Kowe nasune karo aku to lho. Lho. Parahnya wis nunggu. Oh, kuringan sih. Begawan semua. Ya Pak, lo tenang kok yo. Nah, iya pokoknya nunggu itu serasa ngomong sepi. Yo nunggu ini pancen orang ngomong tapi nunggu ini untuk kita berdua kita bisa nunggu tidak merasa kesepian. Ya, berdua lihatnya kontrak. Gun kok ana wong iki kepiye to? Dan kita main sapa? Ya aku yo ngerti kan, tapi lu tak kira ki nang kono ora bakal rene. Pilih. Gon garep nek bedes lu tak konversi resik malah. Alah. Gondong karo bojo. Berarti urip ngopo iki? Layak nek kepikangan sik. Ora delok
Pak Presiden kene saiki. Jajal. Muni meneh. Kayak meli Mungkin iki wong iki nang ngene ora ngerti nang ngono wong arep wong iki. anu sewu Pak Presiden tok iki. aku lo nur tugasnya reserse nang kene kok coba balik piye Tak seneni piye ya? Ngene, ngene. Piknik Mas. Ini bilang iki berarti mungkin liburan kita nang ngene iki. Yo wis. Itu tak nggon Bilang seringan sedih kok. ya ora sepi Pak serius. Ngapunten menika saben dintenipun wonten mriki kok kan bali yo Kang yo. lah iya Saben dinten resepten mriki kok. Setia karo Jadi iki piye to kuwi? arep aku gendeng lah kebumat karo iki. Oh, lah awak dhewe salah nggon rene iki salah nggon. Lah aku rene wingi kan nggon pemandangane apik tak Nggih. enak kanggo berkembang. Nyamuk malah manggon menungsa-menungsane wong kaya ngene iki. Karena kita sedang kini sekarang kota bangun tempat wisata yang mending pisan. Wow. Iya, iya. Jangan gitu. Ya, kuwi. Nah, ya. Apa to? Ora Mau anu. Wis iso makan wes belum patrol Sik ngene tak Kuwi wis tak cepaki kamar mandi. Lah aku kebon iki tak cepaki kamar mandi. Kowe ning kene mangan ya. Enggak. Enggak lah wis to. buat katanya Lalu kok kene. Kang Gondro. di kamar mandi Kalau terima Pak Presiden. Lucu. Iki kan lucu kok jangan betul. mau karo kanca iki ya sing Loh, gawake gorengan sekarang. Wandolo ora iki. Lho iki bangunan ngebalak barang. Iki Mas nggo sapa iki? Loh. Kowe kok ngerti kesenenganku, Ndrong? Nak bolo gitu. Loh, gorengan anak ora ngerti. Iya. Go kucing dikirkan beda dah. Iya. Tanpa gorengan ora jas. Walah iya ya. Awak do apik-apik tenan iki bolokku. Pak Suryo, Pak Presiden iki senengane sedulur. Sing Yo, ngene iki. Kowe ngerti Kang Gondro apane? apa kowe? Lare ono klumpuk kudu maklar aku tau iki das loro iki sampean dia Wis Wis kandhak wis ngene wae. Pokoke nang kene wis ini iki dadi bolo kabeh. Nek lho wae lho. Gono ra ketekan. Yo wis matur nuwun yo iki jenes yo kanca-kanca iki do pangerten tenan. Sik tak mangan sik yo. Kosot aku. Wis Jeripun arep enak. arep ngopo mang jere. Yo api bisa. yo kono kae iki lawane ana telung. Kae Wes kono Ndrok. Enak tenan ya. Ya. Iki lho bener. gabungan karo Pak Ramatan kae apa piye? Iya. Ya kae langganan pancen. Yo wis nang kono kowe bisik bae. Teman mandi lho. cocok. Kowe nang kono kok loro apa telu pintune? Iya masak betul. tapi lo lagi telu iki. Yo wis ono kono ya. Mantan wae yo ndang ya, galake nang kene lele ndang ya. Wah, betul loh, macam-macam karo kayak mandor. Nek kula ngancani Kang Gondrong itu mboten. Wah ora. Ini ala aja. Kene lho. Lha amarga nang kono iku digondong pino karo kamar ngondi amarga ndikne kebelet pipis. Lah ora kebelet pipis yo. Nang kene wae jagung wong telu. Serbuan Pak ngancani lho. Oh, nang kene sambat ngewe dikon resik-resik. Bone kok. Ayo Kang Kang Bujo yo. Pangan sik. Ayo. Mbak, aku itu melu. Lah kok ditangani yo kowe gondrong karo presiden iki to. Ngapunten ya Pak Presiden. Lah iya, kapan meneh aja mangan bareng presiden. Ini lho kowe presiden kudune karo wakil wakil rakyat apa dewan wis.
Bareng aku iki gagal aku iki tak foto. Bener kok kamu ngomong. Lah yo Nggih pripun, Pak? aku nonggone sebenere nonggone jurang. Nggih. Aku nonggone iki nonggone iki presiden nang wilayah kene iki aku ora ngerti. Nek ngaten ngendikane Mbah Bulu. Mbah Bulu menika kalih wonten mriki yen Pak Suryo kuwi apa wis sing dikarepake yo diturut, apa sing dilindakake diturut. Mula Mbah Bulu niku masane Pak Suryo. Walah, presiden wonten warga mriki yo Mbah Bolo. Berarti nonggone sing gawe entar presiden aku ki kowe dalarane lho. Nggih. Tapi yo ora apa-apa jenenge presiden iki kudu nonggone. Lah iya kok pinter. Kowe gaweke nang kene julukan anu kok ya. Oh, ya. Kene Ndra, ayo dadi panganan Ndra kene Ndra, kene Ndra. Pinta-pintip kan mau jare. Kowe Pak, batok jas lho, Drong. Enggak lah kamu kok nabi ini di mau sembok kok saya kira ana. Wah, batok itu lho. Aku ki ora oleh dibeli sik ning kono. Sing ora oleh bali sapa? Sebelahku ono Surastri. Surastri. Ning kono lho tak dikisir piye. Yo itu udah daripada kowe nyokor sikilmu iku lho. Yo, sing kono. Kang Gendrong, ora sulit kowe apa aku sing dibuke bae. Ora ketemu yo tok sikilmu kowe lho. Ini ra dapet tanggal mu Pak Dewan delok aku yo Pak Dewan langsung tenan lho. Kok tidak Pak Dewan juga? Padahal aku gagal lho iki. Ngerti nek wong potlok becek wis meneng. Aku tinggal tuh. Ono borowi aku lak mah kok nek rumah sakit. Loh. Lah ngapa? Di perko gendeng wingi kuwi. Kok itu hal ini nggak rumah sakit? Mergo gendeng direbokne rumah sakit. Lah kok malah wonten iki disuke gisik apa? Disuke ge apa-apa kae. Kok disuke ge itu apa ta? Oh, Jelas Tri. Sak temene aku iki dikangkan presiden Suryo Kemal lho. Kowe iki kan ngambung aku. Iya toh Mas. Lah mosok Pak Suryo ngakon aku ngambung sampean toh. Sing bener wae toh Mas. Mosok aku ngambung sampean. Iki sing kiwa sikek kene iki lho. Sing kiwa Bisa ketemu Mas Suryo ngapusi aku loh. Mau ngapusi aku. Ya wes, tambung sing kiwa sik-sik ya Mas. asik sing kiwa sikek. Sur, iki malah dikeke sing kiwa Jesur. Sing kiwa. Patri, wes sing tengah dikeke nduk. Dikeke kabeh nduk, wes dikeke kabeh. Masa kan kabeh Pak Sur. Wes to percaya aku to. Wes dikeke kabeh ora apa-apa. iya. Itu barang wis mlebu rumah kan. Lah wong aku iki gendeng kok sing dipriksa weteng iku. Aku yo ngono to. Aku muni gendeng malah dokter ora percaya nek dokter. Lho Kudune rak yo batuke. yo paling ora heeh. Batuke padha duwe. Barang itu. Kok weteng ngono waktu ini. Lah aku kok gagak patung wah yo ngono kuwi. Kamu tuh ono waktu nih. Sampai nek kira-kira berangkat to. Yo ngono to. Nek kira-kira ono sak tak nelpon kondo ben dijiko aku payu. Ono kok ngomong apa? Aku kok ning 3 senti was. Yo ngono. Mbak, sing dimaksud waktu dibuatkan bangun apa itu Pak Suryo? Menika penyakit batu ginjal. Penyakit
teng bunteti nggonmu yo. Kuwi lho kowe nang ngono kudu belajar nang ngono medis barang lho. Lah loro ku gendeng iki. Lah iya bener nak kowe gendeng wong nang kono mau nyalek kok nang kono babakan koyo ngono ora. Dong, sing ngakon sing gawe sakit kok gendeng. Kok kok. Suryo, itu dulu video lucu. Ayo kalau ngene mau apa kan jadi lah yo lucu kayak ngono. Yen dadi arep kepriye kan dulu Sik. Wah, karo gondrong kok suwe tenan yo. Nah, sik. Ndang muatane. Ya, bareng-bareng ayo. Betul, aja gondrong iki. Kok suwene kaya ngene. Ayo kan budaya kene kan. Yo kowe mau piye? Wong kok suwe meni opo iki nang ngene yo opo. Seso. Lon. Ayo to, Lok. Aduh, kacor. Alon mawon, Mbak. Aduh, iki dene godak ora lho. Silet ki suram. Alah. Yo. Sur, mana sisi ini. Lewat buri wae, sekolah buri. Aduh. Ini ono bolongan tuh, ono bolongan. Oh, yang ono itu, aku macam-macam betul. Kamu bolongan itu, sih. Mas. Piye? Jalannya julang. Oh, aku sih ning arom. Tenang ke wae sih. Pelan-pelan Mas. Oh, apa? Pelan. Oh, carane arep kleru kowe ngomong. Iya. Ngomong pelan-pelan, nak kleru. Gini. Masih gak olah nginjen loh. Ora, ini. Awas. Satu, yang satu. Iya. Gini. Terus kan. Mas. Iya, gini sih. Mana mau? Sudah ya. Trik. Mas. Ternyata aku ya banyak tenan ya, Pi. Jangan kental kancaku. Iki ngopo? Iki ngopo? Aku kan karo Dewatri lagi ngomong-ngomong. Ayo. Buat tenang Pak Sur. Oh, ana kan. Iki menungsane do nang ndi iki? Cok tenan kok. Wis lungos kok kene iki. Oh, lah kalau muni wis ning kono. Ya sar tutup utang kok ndase kae. Wah, alah jan gondrong sempat tenan kok. Walah, kurang ajar kae. Sulastri ketutupan cawet tenan kae gondrong, kurang ajar kae. Pun Pak Suryo.
ngurusin iku nggo Pak Suryo. Sewangi. Oh, ya. Oh, anu mas. Wah. Bos, gue ini karuan susul rene. Kan. Baru gondrong iki mah dari kepiye. Golek motor, boleh wis tekan sini meneh. Lah jare kon loro so kaya aku. Piye. Pantem iki nek ditok. Iki lho. Dak mendunan iki, Duk. Kita ono ngene iki. Iki piye ceritane iki mau? Dari Pak Sur mau kan meneh kabeh, Pak. Oh, Sur. Sik to. Sing dikake kabeh iku apa? Yo, sing pitu-pitu to, Pak. Oh, guys. Oh, alah ini lho, nggih. Iki mau kilo-kilo iki apa? Yo, anu, pitu-pitu, Pak. Ale gondol ki mau cerita. Nak nang kono ku sendale. Ngeri ora oleh dijupuk kowe. Lah makane nang kono ku ngomong rene takon ngekeke. Lah ndek kok nyeletuk meneh mau. Tur mung siji sing dikeke-keke kabeh nduk apa ngono. Sing mau keke ku kono apane? Kuwi Pak Sur, mau sing tengah iki ngene. Sing kiwa ngene. Coba nek kabeh yo iki tak nek kabeh to, Pak Sur. Iki pripun Pak Sur? Cek kuwi iki kalian luwih genting iki. Semape Tak gocek gas wisan lho malah iki. oh keliru Cek to, iki gondrong iki kurang ajar. suwok padahal gondrong. Gondrong iki kurang ajar. Lah kowe dhewe yo ngono. Kok presiden boleh pakaran sithik ngono kuwi jenenge presiden supap. Lah yo kuwi lho aku lupa turung kono kuwi lho. Mbah Bolo, cek Kang Bejo, Mbah Bolo. Iki gondrong kudu diantem bareng-bareng iki. Lah terus iki pripun? Wis cari kene. Nduk, anu yo. Anu ngantani iki yo. Iya, Pak Sur. Bergondrong kaya aku iki kok. Sik, tunggu kono. Untuk tinggal Ayo Kang. Yes,